keluarga besar saking Sragen. Garas bergoyang. Ayo mlaku-mlaku dasare iki dina minggu kowe mesem karo guyu mertakane sliramu yen setuju. Kalau keluarga besar saking Sragen. Iki lagu lawas kok sing nyetane Mas Harso.
Lah nggih. Mas Harso Tawang Mangu. Heeh. Moga-moga piyayine mirsani sehat selalu ya Mas Aku Harso. nyanyi iki jaman semono aku cek nganggo rok cekak. Heeh, cekak terus dhuwur dengkul kayaknya. Saiki alhamdulillah lho Mas. Bisa solehah. Ala ya soleh. Wis asuwene dipengku karo pengibot kuwi lho. Malah nyalangi barang arep umroh. Tekan gone apa ora? Tergantung tikete Mas. Lah pekoke umroh jare 7 jam. 7 jam lagi tekan Medan. Ya ya gak apa-apa ning asrama haji kok Mas. Perlu gede iki. Topel iki blonjo ora mokan. Blonjo sithik wis akeh omongan. Yen sok apeni yen entuk jangan. Mbak Evi, goyang sik Mbak Evi. Tuku bulan buat ra karuan. Aja kuwatir nih. Piye? Najan wujudmu koyo ngene aku untuk tunjangan delok Kas. Tunjangan saka ngendi? BPJS apa piye Mas? BPJS Ketenaga Kerjaan. Ayo lali kon. Lali Dipecat kon. mbahmu kuwi. Heh. Dadi atau pesangon ngono. Ngono lho. Ora mergo sampean ki Mas. Ya ya sabar-sabar. Umur kok ya. Ayo lali. Aduh, Dek, aku sing luput. Keliru bolongan. Pot. Mah aku Mas. Sudah kecelintisan. Wong kok. Kowe iki kaya topel blonjo sithik wis ragan ambung kuwi kabeh otak ora sithik mung kanggo jagongan dadi wong wadon kok aja serakatan. Jenengan ngejaknake janji ta? Ah. Lah ya. Tenang, Nek Nok. kok luput lho jenengan lah Nih, ya. Piye? ojo kuwatir iki disaksani bumi karo langit. Heeh. Kone aku Desember entuk bonus. Alhamdulillah. Seliramu tak tukone sendal nih. Sandal apa? Sendal magetan. Sandal kulit, Mas. Kok sing penting ojo jaket, Yang nek jaket penting- 2 juta bundul. Yang penting kulit boy. Keluargamu kabeh kuwi. Ora ngetarani nek dina iki sepi. Lah Pak Imen iki tukang son ya nonton. Ya toh? Aditya iki bos Mara Tresna ya nonton. Iki sing lambi coklat apa? Mas? Sing ndi? Sing iki lho, lambi Nabu coklat. anak kuwi. Ora iki lho sing lambi coklat lho ndugluk-ndugluk lho. Lah ya kuwi bose Mara Tresna, Mara Tresna ya ora main. Mora terus gak main. Sing main Semar Mulya tok dina iki. Oh, tenang ae kowe nek perkara kuwi kok marah. Sang kadung Tresna. Heeh. Penyanyi Mara Tresna ya? Bu Sari. Ngomong gue mrene kabeh, Mbak. Ben aja kliwet ning omah. Bek santayup sinarengan kadang-kadang campur sari Semar Mulya. Monggo Pak Di. Pak Di langsung monggo. Sini guyung ngalakalin audio ngundang dan juga gentawa Rajan Sena Indonesia full solar. Cek piring open anaknya dia, Dik. Apa? Sampai kesel kayaknya. Bal-balan kalung dasi ugal-ugalan koyok sing MC. Ayo Mas, kicik. Monggo Pak Deloso
juragane parut. Kicing miring berlingkuran Ngasih terang terang ijo jadi untir-untir Yen diuntir warnane ungu Sing duwe bojo dipikir yen dipikir Sing duwe Pak Yadi. Mas jangono ayo mas kicing miring cari lurik suwek pinggire aja dilire ana sing
wis. Ayo Mbak Puput. Pak Joko. Riyen matur sembah nuwun. Hae Mas. Lah. Luntur. Wae Mas Hae Pati. Pak Di. Ya Allah Pak Di. Hae lo Pak Di. Kudu adil ya Mbak. Lah iya. Pak Di hae Pak Di. Karo lagune dilakokke Cahayu. Oke. Oke, baik-baik. Yo. Aja lali pawalengku. Semoga Pak Yadi marung bergoyang. Oke. Sing kuwi engko pokoke engko Pak Yadi. Sragenan pokoknya sragenan. Spesial dangdut kok ya Mas ya. Pak, Pak apa Joko. nih lagunya Pak? Engko bar iki Pak Yadi lagune dangdut. Oke toh ya toh. Ya. Pak Saate katon moblong. Aja lali pawalengku. Monggo napa lagune? niki sembah nuwun keluarga besar saking Pedungkelan. Busukan. Ayo joget. Mriko. Semar mulya bergoyang semar mulya. Sesama pusat
usah ditambahi jenengane ku blablar GR wong kowe ki arep. arek rego dompet Oh, ae. gak jiko HP. HP apa? HP wis ning dhuwur kok. Wong arep Kon dituran. usah. Sampeyan ojo ngono kuwi ojo mari royal. Apa wong mangan melon kok. Ya. Bolak-balik nambahi. Lah kowe ngerti usahane Mbak Parni iki lho. Apa, Mas? Gara-gara nyawer 200 lho, engko entuk 20 juta. Oh iya. Lah kuwi pasar rak parung iki dikuasai kuwi. Aku melu seneng tenan. Iri mesti. Ora, aku ora iri karo Mbak Parni malah Hati-hati. seneng. Seneng anu kok iki ya. Kanggo gendar lho. Gak. Biasane kerupuk gendar iki gowo lho. Mas Mati. Matimu. Pedoman bergoyang. Sakit dong kemana-mana. Aku bali bisa sumati ono ning sisemu Semar Mulya. Pamit karo aku. Wong ayu babokan. Asik. Ben ayo Dik. Susah kanggo sliramu. Ana di mana ana kami saya. Rasa kangen rapi semari Yomong amel kang bisa nambani Mbak Parni matur sembah nuwun, sampun. Semoga berkah barokah. Lagune ngapa meleh? Oke. Mas Pardi nang mobil Ayo kok. Mas Bokel. Nang mobil Meeting Mas, campur meeting. sari diwari meeting diwari arisan ngene iki rusak Meeting rusak. ngenten wingking. Nek nanggap campur sari aja bareng arisan aja bareng meeting marai sepi ya Mas yo nyanyi Mas Matur sembah nuwun Mas Bokel. lah kula Latah. oh Santayup sinarengan Semar Mulya campur sari timun sigarande ayo bangun rumah tanggane
ati yen to eling labu ana aja gawe dolaning ati awan-awan menyang karetan pilih ondone ngomamburi rapi perawan Pripun Mbah? perawan koretan pilih rondo rasana jari Nak lanang dhewe, nak wedok dhewe, nak lanang tak kutang-kutang, seyen gedhe dadi pejuang, kathok ireng klambi ya ireng, sendal cincin go kacamata, aku seneng kowe ya seneng, lan duwe-duwe rada di ngopo. takut kange tak sayangi anakku sing bagus dhewe takut kange tak sayangi besok pinter kendangane iki mau dinane cuman sesuk iku dinane Sabtu Terus Mbah. pupuk mono rasa omah bareng ketemu ora iso turu Aduh sayang, aduh sayang, sayang. Ngidam sari dek iki. Sayang, tak sayang sayang, kok punya orang dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata Semar Mulyo spesial kanggo pamenggung dadi Bapak Semar di asik Monggo Ibu, beksa Pak E monggo. umpama sliramu sekar melati aku kondang ngidam sari umpama sliramu mergi wong manis kondakan bakal nglewati Mitro sajagat royo alikoto mukir lan samudra ora ilang kemati sing aduh hati-hati selawase Agemake mboten bapa. sekeco to Pak Pripun Pak Semar Mulyo, Pak? Saya mantap Bu Jan. pripun MC-ne Bu MC-ne pripun Bogel. Bogel ngoten. bogel ganteng napa elek diomong ya cocok Ibunya belum lihat Mbah Bogel loh tadi loh. Coba lihat dulu Bu, lihat dengan yang sama. ganteng to Bu Mas Nanang MC-ne pripun Ganteng. diomong ya Dek Ya Allah, ya Allah. Mbak Epi jujur terus terang sampean jangan ditambah-tambah dan kurangi MC-ne ganteng boleh Tuwek. Di mata perempuan normal. Jare elek. terima kasih thank you very much Very much. lah mosok kancane ganteng kok elek dhewe lho lebake enak nu
Ah. Nalika Pira ing dalu Suaramu males. hatiku lan sira Lek dari jo. Monggo Mas Marti. Juragane baru. Umpama sliramu sekar olahraga aku obane dasare umpama sliramu mergi omane ora kang bakal nglewati kowe ra mikir nabrak aku gumun lho Dik Apa, Mbak? tukang son iki lho Padune rapal. apa pengen jam sari kok lagu lawas kok anggere Mas Bagian aku mikir mati iki lho kok batu entek aku Alah wasis. lah yo Nek kecerdasan iki ya ngono iki lho. kapan nyeleh aku ya Hah? kapan-kapan aku Iya ning iya omahmu. iya. Ning omahmu Kok nyeleh aku mikmu. jeleh mikmu genten. Oke, Sing baik. ciwili. Cilik yo ben paling suwe. Ger. Ngerti nek miku cilik ya, Bu. Nalikane ayo. Nalik. Hei. 6 ker. Sopor we. Iya iya. Nalikane yo. Hei. Yo. Nah. Aja Tak cengeng. dulu lho, Mbak. Iki streaming lho. Yo. Nalikane Matur sembah nuwun Pak Ibu nggih. Enak iku nih. ayo dang digayo Semar boyo campur sarine Masis koordinatore Degogel MC-ne Tak pernah ucap hatiku tentang melambai harimau, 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 harimau. aku mau tamasya keliling kedang yori klik Bosen. Apa? Bosen. Kuwi terus bosen. lihat Bosen. Bosen. Ganti. Bosen. Tak pernah ucap hello hatiku melambai harimau, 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 harimau tuwe. harimau kowe iso wisen-wisen kayak MC darah iso nyanyi kok digoneh malah Tak pernah ucap semua ayo semuanya. Bosku, goyang bosku.
sak mlebu sedap. Manis kowe pancen manis. Tambah manis yen ora seneng lampis. Yen mesem manis sing ngungkuli madu. Saya bisa ngretokke jantung. Kok ya ora kono ni. Ora muni Mas, ora urip. Gong cilik kok. Pak Ireni iki jare mau 200. Monggo Bu. Ayo Bu yo. Semar Mulyo. Kemana-mana. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning taman-tamanku Mana di mana? nganti lingsir srengenge ono kene aku tunggu kowe Kan mau nyanyi tek lali. aku bayangke nih Pak Ini Cowaro. tanda-tanda loh Mas. Pak Cowaro Bujoko. Pesan-pesan terakhir apa Mas? Udal muncul malah kesusu aku. Bocah iki kok. Kula boten kesel Pak, mriko mau nonton MC kok ki ana. Sebar mati ya nek. Kono golek bintang tamu Mas. Rah, Sing rah koyo ora kowe. apa-apa. Kowe iki bosan karo aku piye nih? Ora.
Kowe seneng kebyok apa piye? Ora lho Mas. Ngerti ngono mah kebyok Apa dijawab. ngrasake wasiat-wasiat apa ngono lho Mas. Padahal Mas sedina kan ngejob kebyok lho jane. Nah ya. Dalan nomere gak aktif. Ora entuk sinyal kok. Pun Bu, boten sanyawer mulih jenengan. Pak Joko dereng lho Pak Joko. Nih. Heh. Aja kaya ngono kuwi, ngisen-ngisen ke aku. Ora apa-apa Mas. Kae Pak. Wong aku anu kok njaluk SPP kok. Mangkai Pak. Pak. Janca. Janjane Aku wis rindu. Kowe meneng apa Mas? Putar loro transi. Kere iki. Kowe atos Oni. Lah padha buka atose iki lho. Kowe buri. Yo gak apa-apa. Kowe buri. Masem tenan kok. Ya. Heeh. Janjane kowe ning ngendi? Bu, kecil. Ya Allah. Lah bar nyakil kok ya. Iki najis mukul atoh Mas. Iki nganggo Innova lho. Ines kok. Benges kowe nganggo Ines. Dan kaya anu Mas. Aja cengengesan ya. Janjane kowe ning ngendi? Ya ampun. Monggo saya harimau. Ngasih saya kuwi kula suwek iki lho Iya, Nik. Mas. Iki kok tuku aku masa mbok tukoke ngene aku males aku. Iki jarik seragam kok pamer. Seragamnya Semar Mulyo. Masa ngasih suwek ngene to bot. Suwek apane Oni? Iki gara-gara kowe iki. Ojo. Iki. Kowe iki aja selintisani ngono kuwi. Iki dipersani para penggede-penggede. Yo jancane Dik. Yo. Beda Mas, Tapi kuncine. Janjane kowe ning endi? Kelakatmu saja. Kaya ngene lho Mas Joko, delalah wong merah oke milih yo dheke. Oksigen. Oke. Mas. Dia butuh napas bantuan. Ya beda. Lah apa? Pak Joko. Pak Joko matur sembah nuwun Pak Joko. Nggih. Putrine bareng. Tuker neh.
Joko. Kowe muda ini. Yo, muncul bergoyang asik. Tak salaman sik. Pak Bos. Ayo Pak, ini apa? Lagu apa? Enak neng omahku mletak tangi-tangi yen wis dicapaki pireng kebak lawo iwak brana kabul wedang kopi pahit legi. Ojo dimereni biasane ini kabeh kuwi Gusti sing maringi wis bejane bejo dhewe-dhewe muga-muga bisa langgeng sama Sugeng santen Pak Detu Gimin Pak Deku Sugiyo bugel meri. Semar mulya campur sari.
sak mlebu